Nggih, pamudhanipun Allah jinawe katamen kopi jahe nggih. Bangun disone mboten sios soale dereng wae bangun. Monggo Mas Omek ing wonten negeri jiran sing duwe ringgit teng Malaysia. Mas Omek sinawi midhangetke makarya nggih. Pin Pak Pina, usul pin.
pan kopi sak cingkir ananging bisa gawe pandange pikir yen ora membisa sore watone wa ing lentari kopi jahe wis misuwur rasa enak lan kumak legi segere Pak Indah Sungki gawe marang mengati ayo padha ngunjuk kopi jahe digoyang kembali bolong mundu masih bersama New Margo Laras Eri Wijaya Maharaja Multimedia Studio M Pak Indah Sungki lo iki wes madhep mantep ing kalbu nggandeli tresno kang setuhu winengku satrio utama Panji asmara bangun putra ing janggala
Banyomo. Yo centak nambal ban ye kangge ning Tuti. Sugeng mirsani nggih ning Tuti mat penonton nuwun. Madhep karo sila cetak diadep dhewe-dhewe yen awake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh Dito pancen nyoto pinuju ngombe toak mune lakak-lakak agawe marmeng sana nanging ojo lali marang keluar gane. Balik dek uripe saat dalan-dalan wajar dek
goyang kembali. Yo, masih bersama Margo Laras Pak Indah Tuki. Mampir ya. Mas Omek sing duwe ringgit Malaysia. Sadar ming lampahi Kula sawah sapa ndut katon atiku wis kepelut Kepuluk apane lamun bisa jecaketan sliramu kesuwen ning omah wis ora krasan keluyuran nggoleki tanda sing disayang suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tak mbak manise
petuk bugang tok aku. Petuk bugang, bugang. Mbah Broto petuk pamundutanipun gending angkleng katampen Pak Sopo Dewi Nyono sing duwe debet jamu Katampen pasar Solo. turi. Ki Bapak Sukiman Kaur yang wonten ngasem Lemah Bang. Imbang sugeng midhangetaken. Lewat live streaming angkleng Sopo Nyono Studio Roro Jonggrang Roro Jonggrang angkleng Sopo Nyono Roro Jonggrang ji kita kelapa terbanyak Bapak Suki Indah Bapak Indah Suki sing gue mundu Pak Tio Sarojo ngaji bang Mas Omek sugeng mirsani lewat live streaming Mas Omek sugeng Pak Karyo Bu Elia bahkan kok dicekeli kaya Mite midhet apa Mite kelapa kelapa kang masih muda ya remora maneh dhewe layu mas patut lamun patut lamun sinuyutan mring sesama Kedhes lumas sak solahe layu mas cenor gunung ya mas ukuran benderan tinolong ya remora maneh dhewe layu mas piting kelapa rama-rama kelapa kang masih muda ireng manis kulitane layu mas salugune wong marati pikiran raja
Riki dalam sapa yana Oh ya iya Bersekaram bersari Wes pasti Kisah dalam sapa Roro jungkrang kowe pancen ayu tenan Masa iya ora mokal nek gremo nandang kasmaran waspada nom prajuritmu kala perang mula kowe dadi wae tembuyengan Jaka benteng kowe ojo ku maluku terus karepmu kuwi piye coba perang iki Terus? kanggoku durung rampung kowe siliramu karep selak ana Pak Dewi bakul jamu kae to Kang Mas Prabu Kupalo ja kanggo setu ing labuh Wonosago tobat kowe wanita sing nekat lho gak bahaya ta ora ngerti nek germo gondang kowe lanange jagat putra ratu penggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti padha wasa rara jungkerang manuta dipundhut karo manuta ya jungkerang enak-enak benteng omahe ronggon pisan aku duwe bebono lah jaluk apa leh candi sewu cek sewengi kudu dadi iya jonggrang panyunmu dituruti sepisan malih gede kelantar panjenengan Mas Omeng eka wonten negeri jiran atau Malaysia nah sing lagi kagungan ringgit ya Mas Omeng wonten Malaysia mendengarkan Pak Pina Ibu Pina Kendung Pin waras Pin andelok kok pasti sing direvin kata tekan sor barongan dioyok pria ayo Mas Omek 2017 rawane marga laras keluyuran
tak suwun baca ngece podang kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tambah manis bebunga yen kelakon nyanding slirane bakal atiku keniwang niat yen nasibmu dengan dudut hati kepranan hatiku tan soyo Gotone sapira nang damar wulan ini lho Dik maju perang ing blambangan kuwe hati bisa menang boyong wae to boyongnya sakno kuwe hati remes Dewi Sudut dadi ratu sakno Dik Anjas moro dimarukan jono tobat kok gelem ya damar
Sidorondo intik-intik. J, gede kelihatan panjenengan Pak Indah Suki. Aku bertekan dalam sedaya kacang warga mundus sedaya nemon ya. Spasial kangge Mas Omek. Saya buat lagi siaran ya. Selamat mendengarkan. Neng Tuti lagi mirsani mat menonton. Ibu Elia, Ibu Hadi, delok yuk. Angklunge kumandang cumengklep laras runtong rampak logo lalagun ning parayangan ana pasundan ambang rongkang gandhe gendi gede kita gede Jawa angklung Sunda parai yangan seliramu wis tak aturi ning golek
Jodhe sing gandeng kaya koordinatore marga laras iki. Tenan kok. Tenan kok. Pungkasane Dik, Iya, Mas. seliramu jarine digawe lara to ora? Ora urung enak saikine dadi rondo mundu dilawan. Nanging piye Mas? Iso piye? Kabeh iki wis kebaca. Tobat kudu tak tangisi ya. Ibaratku Iya. ora bakal dadi sego. Bayu mau atoh. Mula ketut ku iki tanpa upama. Ya. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tolong. Kadel aku. Kabeh mau ora perlu diketuni. Ora kok Mas. Janjiku biyen Dik, aku sanggup ngeteni. Tenan ya Mas. Cocok kowe lan aku uga dadi jodhone. Jarine Mas Omeng ora kena prawane dienteni rondone. Ngomongnya Mas Omeng ki ngono. Ora nyono. Iya, Dik. Sampeyan sago ngeteni. Just tetep tak teni, tak tinggal nang Malaysia bareng Dik. Kenyataane. Iya. Tresnaku tulus lan suci. Gak ngono. Sing tak suwun Mas. Ya, Dik. Sing gedhe pangapurane. Aku tresno tetu jawan selawase. Intik-intik mulan lewat kowe sing marai. Rokok klebet taline telu tak tresnani abot. Ya mong sliramu. Intik-intik ngetan, Ah, intik-intik ngulon. Nek durung keturutan, mong trimo nonton. Gedang dingin dilek, gedang dilek. Nek gak iso goyang, duwike balik. intik-intik mulan. Intik-intik ngetan. Ah, ah, Kowe sing marai. Ora nyuwun apa? sing apa-apa Mas. Bisa. Sing tak suwun sabar nerima. Intik-intik nyalor. Itik-itik ngidul, ora tau awor kok ngajak ngumpul. Mundo blewah no tengah kalen, ora sapa malah kok kaya kalen. Intik-intik ngidul. Intik-intik ngalor. Kowe sing marai. Nah, tobat. Yen ngetan Ya, Dik. dari ngalor. Wah, kalenan. Janji tenan bakal amor. Intik-intik ngulon, intik-intik ngidul. Nek timo nonton palang rene ngumpul. Tuku jeruk dicampur blewah bareng kebethuk kok ngajak nang sawah buat Intik-intik ngetan. Intik-intik ngulon. Kowe sing ora marai. ya ora marahi kok. Tuku ciu gambare manuk. Nek aku melu ya sampe besok. Intik-intik ngetan, intik-intik ngidul, tresnane tenan.
gawe tombo pengin. Wah, kebenaran Najang Sarip paribaran kepung wong sojol tak siji lur telu papat 250 Sarip bakal mundur soalnya boy Sarip tambah nom telu isi tiba Sarip kabeh Mbok Sarip melungsungi. Mbak aku sing teko mbak Sarip anak Riko yo piye mbak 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 lho lah kok simbok mapan isor barongan Mbak Apa Rip? oh lah kamu simbok kewa prio sor barongan lihat gak apa-apa Mbak Sarip tak golek ganti Mbak Mboknya dikepet Sarip. ya sing belenu-belenu kae Mbak saja ono ireng-ireng kalau Mbak budal Apa ki? Sarip Mbak milih Dahne seger iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajal ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip teko masa lurang gedangan kok dadi londo langkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nagih pajak mbake Sarip dikepungi Sarip ratrimo lurang gedangan dipateni etan kali jagoane paiti kosir dukar buroe abaci kulon kali Sarip jagoan sakti musah bebuyutan paiti ijak marokopi yen Sarip gaweane pancen maling iya mbak maling tenan reto to tak maling ya lan kuwi cilik iya mbak piye neng ki fakir miskin nek reto tak dumno priya bareng kuwi aja mbok tiru Nah. iki sandiwara lutruk kang nyeritake yo Sarip tambah oso esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek
sawang tambah manise lu metune manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal ati muga hiwangalinya bujuk temen lo nak alah sering bodang handut ati keprana yo mung kuwi tok lo nak ora medhot atiku tansaya ndodrok tak sranani sun pikat pulute bendo saben ketemu sliramu bete iki anane tansah berarti podo ning ngono rasa tresno kang mandem sarwa mikir ati tahan bisa jensem kaya ora bisa ngocati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi loko pungkasane tamahan lara tresno nadyan ado yen ka tulung nang caket sajroning atiku gonku nadyan tresno iki wis kinotran sak derming lampahi Mbah Mento iki kula salah sapa ngandut Mbah Mento datang owah atiku wis Peluk apilo apane peluk apane saya bunga rasaku lamun bisa cecangkepan selera